Oke, permisa. Assalamualaikum. Jalan-jalan sore berpayonan 400 berpayonan es krim di borong anak lanang 470 kilo mengalir waktu itu es krim orangnya waktu puker setrumnya mesti lagi ini payu no payu jodoh itu sekolah sewu jodoh untuk sekolah sewu. Iki di bareng Bu Mujiati. Terima kasih Bu Mujiati. Iya, aku senang. Bu Mujiati. Pak Bu Mujiati, Mbak Mujiati. Muka-muka rezeki banget. Semoga bertambah. Sehat selalu. Kanjem aku. Aku nekat pengen banget pengen makan lontong gak aduh dan guys pecelnya satu sambelnya dua itu apa oke dengan mawon mungkin lima guys ajak beten purun wong udan ngampang guys udan aduh anyep guys. Wah, nasi ra guru-guru. Saiki anyepen jajar. Wong urip Pak bingung ya. Panas. Iki sampe nang dadi kaya ngene sepet. Wah, wah nasi ra guru-guru baru saiki anyep. Wong urip serba bingung guys. Bismillahirrahmanirrahim. Mau cuci maki ae. Pecen lombok ae. Pak nasi. Ambil pilihan di sini, hutan-hutan. Ini satem dah. Untuk hutan krimis-krimisnya salah. Pengen makan lontong, pengen masak. Sambel, gas, mantap. Dan udara nak udah mati di perintah. Iya. Dua itu dan wakah. Di sana, guys. Pak review dhewe. Pangan-pangan dhewe review-review dhewe. Ora gelem ora apa-apa. Tak pangan dhewe. Lontong sambel, lontong pecel tak pangan dhewe. Stok renek sing tak kei. Bathek kopior. Tak jupuk piring. Tak pangan dhewe. Ora enak sing doyan. Panggaku yo ora enak sing doyan. Tak pangan dhewe. Kuwi ora sah njaluk, tak pangan dhewe. Yo tak pangan dhewe. Wis, yo susah yo. Ayo orang di batur ya, batur pakai tak pangan dewi pakai, nanti terima bolong nih orang di balani orang popo orang di kancani orang popo wani yuk dewi, bek pengono dewi, cah kendelok
Pak Pandi. Aja njaluk kuwi, aja njaluk. Bahaya kuwi kon njaluk. Lontong sambel 5.000. Tak pangan dhewe. Aja njaluk. Awas lho njaluk. Lontong sambel tak kei. Jangan. Tak pangan dhewe. Rasah njaluk. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, enak ya Allah. Allahumma barik lana fi ma razaq. Tak tangan dhewe. Ora ditonggo. Tak tangan dhewe. Beda wong kono-kono ditonggo, nek lek dami sing ditonggo. Kakan satru. Yo. Ini apa? Kakan satru kok. Jangan. Lepas lah. Oh, rasa tunggu. Tak tutup nih. Kerja eh. Pas darah loh. Aku rasa tunggu nang rapopo. Aku peurep dewe. Darah loh. Merasa. Aduh, kok aku peh. Mangkelan. Oh, aku tak mangkeli gue apa leh. Aku yuk culdek kayu di satu ruang. Bujue nyatru kok apa nih. Berarti kau ngape? Bujue nyatru kok apa nih wong liyo. Tata dan jepet tak pangan dia berhentik dan situ itu permahan bantuan itu main aja loro standar kemudian makan aku sini hujan-hujan yang ngoyok kulit lontong. Tak paham dhewe. Nang meter nang pas sekolah iki mangan. Nang gek tonggo lumo. Anak iki tonggo lumo. Tahu. Nek atane. Hello. Ana jangan iki jangan apusin. Gunane lu. Oke, Pak Hamid kata. Tunggu gak ditekoki biring kok yuk drudul lah ya kok raisin mesti gak semangat ya ini kita ini ya ya aku lanjut mantin joy sampai semangat gak balik kok gak balik ya apa-apa lo tengah-tengah jiwi cak tunggu ini iri ya gak iri tunggu iri gak bermasalah aku sepulang di target gitu. Tonggo yang geriri, keting iri wesane. Ana wong mangan di Ireni. Ora apa-apa aku mbok Ireni. Wes aku dhewe anak. Mbok. Aku nek tak iso ora ketemu. Aku seneng nek ngene iki malah. Bangga. Aku ndek bojo ngene bangga nek kowe. Demek tok warung iki bangga. Dewe nek mbok pangan loro atiku. Wadik pangan, tapi nek mbok demek walah atiku piyar-piyar. Seneng aku. Seneng aku. Karisi. Sekarang mau kerap kali.
5.000. Tempe ini stok, lontong ini stok, tahu ini sak berak. Cek tiga bonus jangan. Tak kau enak. Minum ini bang ya. Lontong ini sambal tiga jangan, piyur piyur jangan. Wah lah, minum ini bang. Enak ini, jalan enak ini katanya resu tenan lagi mangan tu enak, swagger. Ya Allah, swagger. Tapi kalau enak di sini sekarang, walaupun enak pun enak aja, biar lain. Tak seger. Ya Allah, ya enak ya Allah. Nak itu wahyu dia, wah ya. Kepalanya pun ada. Umpuan. Ini apa kau ni? Senang tahu tahu, tahu lama ada tahu macam tu. Kali ni nak tahu ni tak patut. Pertimbangan apa? Belah. Orang popo. Masa paling enak kacang ni kok. Orang buka kacang ni kok. Tak enak. Mak jahe masak ngono yuk, dimasak dhewe pak. Ngangu pendarat kan. Iya. Iya. Sesuk iki paling mau terima uang piro, papat ngono wis. Paku. Tangge kok. Piye iki gak ditonggo ya, Bro? Ditonggo. Wis tanggak kowe. Padahal satru. Waduh, pisan kalau mbek sepisan ngene. Angke satron nih, angker kena mendarat nih berarti wong satron yuk. Lalu kulit tangga ini. Rasanya. Oh mak cah lu, oh pas, karek plak plak di, yuk mau. Nah, es krim cah. Nak rujak tu yang dadak dong pak. Mana kelamaan kelamaan saya setang. Nak angker lah. Tapi ki jari untuk pelemun loh, apa nih? Yang rujak iya wakeh. Acara punya suka. Oh ya tuh kan pak, yang nangis wis kau dong. Cuma dia gak sempat iso jipuk i dewe. Lah gue iso sempat lah iso dek konten. Wong wis yang ngalok. Lah melok aku apa? Melok nempati ya wong. Jangan menunggu yuk seneng aja pak karena pukul perasa melok yuk melok yuk seneng aja sedih aku ngerasa no. Oh ini yuk nanti penjajan nanti belum jajan yuk lah apa lah pak ya aku ngerti belum beli makan sih warte pun panganannya raka ruang kok jajan sopirnya beli yuk makan ini apa lah aku ini kok tak tinggal kre anu gak mangan aku kok dicawisi kok orang mangan ya apa kok ditinggal mubeng-mubeng gak yundang mandek sopirnya gak turu ya ada tukang-tukang kok ya enggak, ramahan kalau anak bapak ini. Lalu, tapi ini banjiran kan? Iya, ini banjiran. Wah. Kalau kan buku ini juga aku. Ini kok banjiran kok mbong, pedih kepedihnya tak turun, paling urat di pangan ini dah. Di pangan borang, arifin mau. Kenapa kok? Ya sih, kalau kaya lah pak. Ya, ya matang ya. Iya. Kalau ini iwak laut untuk dikelompok santan ya pak. Iya. Kalau ini kan santan-santanannya wala. Iwak, itu apa jenis pak? Udah segawa digede iwak manyung ya, sesuanten ya. Gue ngeliat tuh, kalau lindak-lindak. Aduh, ngeludah sekurasan. Aduh. Ayo. Masuk ibak laut kabeh. Ya Allah. Kok gak denger ya wong kono?
anggar acara apa mesti iwak laut. Ngene Mbak Yohani ya iwak ngonoan. Kecawi sing ngonoan. Ngene Bu Sumarno ya iwak ngonoan. Ah, tapi ngene ngene Mbak Yohani. Heeh. Super ora makne mbok ora lek maco lha. Entek. Nek tapi entek wong awake akeh ora enak. Kayak itu bang, normal kan ya? Karena normal kan, bos yang kenal. Iya bos aku. Kalau di ujung. Oh, lek dinner atau apa ancen? Ura tahu yo pak, iwak nuki mak opo? Iwak laut opo kena pok. Mau daerah kini juga enak lah. Ya ni kan mumpung aksi mumpung Rono mangan di luar tim sen terus supaya duduk eh. Iya sih tujuan nuki panjang seneng pak. Duduk. Iya, mumpung nanti nih pak. Iya. Panganan neng gini kiki orenek, jangan buat daran ura tau mangan tuh yo pertoyo. Iwak dong sak mini dasi sak mini mini. Lagawe panggang yo sak mini mini deblak. Orenek panggang sak mini yo sak mini lerwi telung ewu yo pak yo. Iku esok rembang. Sama apa nih iwak sing trainer kok mangan kok apa neng arani menurut lo pak cumi-cumi, lah cumi-cumi kok sak mini-mini, menurut ora eneng, neng ya enak neng pasar ku eneng, ora tau tuku, nara, mis kemis, pahit lo ya ini, ora tau tuku, sekarang larang, kurang yo, gue mam, si selengalo ya paling galun. Andane kok ngeyel. Ya dhewe dibanding iki murah. Tuku kurang ngene ngonyang ngeriwi lek. Mas, kurang tuku ndok pira? Wes ah, pira 15 mah 10. Alah nduk, nduk ora tok bati lek. Wes 12 tak wenehi banting rego. Yo wes, langgek nek gek dibanting ngono iki langgek tuku mani, Pak. Kowe tak kandhari, ora tau. Kowe mari mati ki wong kene ki apa? Iwak pitik ya Pak ya. Pale mangan enak ki iwak pitik mbek sapi wis dia semasem karo dijangan opor wis wong kene iki nggih sampe erno-erno ngono ki kaget. Ilate muget, regane larang. Alah, kok larang nggo apa ora sah. Mangan kok enak-enakan. Tuk lu dibeleno pitik kok nek wis pitike pitik putih, pitik londo enak kabeh, pitik Jawa. Alah. Oh nek kita iwange wae geden yo pitik putih. Nae, mbokon pitik Jawa kabeh jeplok balunge wong. Alah. Rengarah. Pitik Jawa mbok apa jenenge pergawe pamane wong nganggo pitik Jawa. Aduh, yo mumet e nger. Yo ora yo pitik putih kuwi. Pitik Jawa larang. Sekitar 70, 80. Asam. Lah nek wong kono wong ewah yo walah. Urang enek, cumi enek, apa nih pak? Kepiting enek, walah. Lah nang kena bandara jempo. Jempo kira ora enek. Aku lho pas aku yo nenggo aku nang buah-buah ngono ki yo, ngene wong gede-gede lak ngono ki yo. Ngono ki yo mari mati yo asem-asem. Terus si pak apa ngono kuwi terus dirica-rica, paling ngemi, paling kentang. Terus apa nih pak? Alah gue imbah-imbah dorasi ngono lho kok cerita ngene kok omong kok sekakae kok jak omongan kok anu kok tambah dorasi ngono iki lho dadi iki iso cerita kok ana wong cerita ngene-ngene ngono iki ya di saut-saut ngono lho kok kaya bojo kaya satron ae turu awor mau dijak omongan mau ngonten omongan mau ngomong amare ngomong sak kecap kleru itu mau lo itu. Seng kleru kuwi seng dadi duwe. Ya, seng kleru kuwi dadi duwe. Lah kowe engko nek ora kleru. Dadi duwe. Enggak men gedak-gedek kae. Sing lak sambung apa ae nek kowe nang gone wong ewah kuwi lho apa? Seng-seng teri. Lho nek dijak omongan nyelekit. Nek gelem omongan nyelekit ya. Wes Aku jadi tak satru. Enggak aku omongan mbek Japri. Tenan loro atiku sam.
Iku aja bojo kindilan ngantek tuwek ngono wis to. Piye, Dik? Apa? Tanggung ngantek tuwek. Aja loro. Ah, jarene iki sehat mendingan jare. Maksude ngene lho, Pak. Sehat sekolah. Iya, maksude iki nek kowe iki nek gak loro ya ora nggek-nggek aku ngono lho. Mergo iki anak mcik cilik. Ngono. Iya, ngono tukaran-tukaran lah nek aja loro ngono lho. Mun nek loro ki aku sedih aku. Ono loro kene loro aku dadi pikiran aku terus piye nasibku. Mulane bojo golek sing enom ya. Bojo koyo aku nriman. Wah, kate murah. Loro ya. Oh, bojo kok kan aku. Wadahan ora iki ya mirah. Ora sakaken ragak. Ora yo ora. Bojo. Bojo tau disanjung. Ngono iki, Mbok. Dek Damis wedaan sithik, Dek Damis mbok ngono kok ora. Ora tau wedaan kok bangga cok crito. Lah buktine kenyataane sing Lah yo ngono iki. Ronaldo kaya wedaan paling ya dasteran nae. Lah kuwi tukonem. Lah ya pemirsa wis ngerti terus nang daster. Turu yo daster, metu yo daster. Nang pasar yo daster, serba daster. Mari berebut. Iya, iya. Bojo ngono iki. Bojo colong mate tuwek aku ora tau disanjung tak kandeni asam. Kowe tak kandeni mbok sanjung apa ora? Kan bendono, yo. Padahal dia tak sanjung kan bagus sih. Lo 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 lo. Orang nak bujuk gane, aku kan aku ratau sanjung di sang. Jauh omongan yang ngomong bledra. Ayo tak tak ngomong ngomong. Mak, wes tak sedar, wes bar. Aku seloro hatiku. Aku ger lorong ni sega aku. Bawa cekian kuri amira. Mak. Bukan omong. Dah. Dah. Bawa manis tu. Ngono iki yo dirayu to. Lah nek sewong kok. Duh ketok iki iki ora kudu ngrayu iki. Ngono sae. Kok iki jane setting kok piye to. Ngrasakne kumet iki tak tak go acting-acting ngono. Emoh ngono iki yo. Oh Dek Damis ngono kok piye yo gak. Ora eneng nger kuwi yo ngono kuwi potongane. Kok kaya wong enom. Lho. Lho. Astaga. Wes pak, wes wes aku tambah ambek kowe kemah komet aku. Komet aku nak wer kowe kuwi. Ya malah sih dadi dhuwit ya komet e kuwi. Kowe kok yo. Tak terokno le. Ngedere. Opo bali. Dari ora nyantai. Wes wes mbah, syarat masa buka sing penting betul. Seger waras, semua sehat, seger waras. Aduh, gak nomen, loro ya nomen, sehat. Sehat jadi Joko ya, Ger. Ya, setuntan ini, Ger, konten waktu apa-apa. Setuntan ini gemes, nih. Nah, orang geger kuir orang lek damis. Aku geger nih, iyo. Rasa tersenaku neng bojoku. Nek bojoku ini, is cuek. Orang gue tersenombor, aku yang ngetaran, yuk. Oh. Mbak. Aku iki pun ngetarani, Dek. Tresno ora enak ngetarani aku. Biasa. Potongi jengkelno. Asam ora tahu. Lah nek omong ora disaut, jare ora disaut. Disaut ndo jengkelno. Ngono iki. Ya sono kuwi. Kae iso nyorteni atiku. Blas iki asam. Ora asam nyorteni cita ya pentak kendhiyane ya ono. Lah ya kuwi jenenge. Nek radame sampe kowe. Nah ya ora kaya ngene. Ora kaya ngene. Marai sing dadi dhuwit iki ya kaya ngene iki. Ana dadi dhuwit apa? Pati satru piring ya gara-gara ya kowe ngono kuwi kok. Lah iya. Baru to? Kok cangkemem ya cangkemmu nek gak cangkemmu ya cangkem ngono. Dari geger ya karo kowe kuwi ngene. Dan paling sehat sekolah langsung terus. Wis kan. Wis kan. Menai debat kali iki debat cawapres. Lantangnya Damis tak satum aku contoh. Satru tangga aku iki kono yo rene wedo yang ngoyong-ngoyong udan lho. Udan ngakon tuku lontong. Ora ngakon iki kan dhewe yo rene wedo yang kowe tak kandani. Satru. Aku iki di satru rono rene. Mulih mulih
mulai dari tonggo, mulai anak, mulai bojo, kakek satru. Wis tak pangan dhewe, tak wis murane. Keren. Masak dimasak dhewe. Wis gah, wis ya. Wis ya, wis dadah. Kada satron gak doyan. Wis. Gak. Wis. Lho. Kuwi gorenge sendok ae. Ora. Lho. Sopo sing kon mangan? Ya lah anak wedok. Ora. Sekolah rek mangan. Ora. Aku disatru kok. Gak. Ora. Wis tak pateni, Pak. Pateni, Pak. Jadi pateni lah. Pateni, Pak. Ndang. Aja. Pateni sik matiin. Satru. Dek matiin, Dek. Ini lontong sambel pecel. Kok ambil model opong ini ki? Ya ya wong kok kelekan ketok engko kowe yo dermimil. Klambi opong ini, klambi dek ra kakak. Klambi dek api iki kok wong gak menghargai. Ora jembute ketok ngene. Iya tapi kan api iki terima kasih buat Mbak Sopo lali aku. Kayak ini apaan? Kayak Sopi, kue orang arah. Dikei Mbok. Ambi ke biasanya Sopi. Dikei. Dan nanti kalau di unboxing ini gini Mbak Indo atau Mbak Endah. Kurang dong Sopo aja. Anak aja. Honjo. Tak kamu. Coba. Itu sambal pecel, ini sambal kecap. Iku sambel kecap. Yo wis tak sungantap bisa melu kok mbok odro-odron aku. Kok mau kene menawa kowe iki lho. Cangkeme rewel, kok kayak jangane, Nak. Iki sambele. Tahu ya ben ado seneng nggih. Kok ora seneng kan tahu tempe. Nggih. Ya tutup le. Tutup minta tolong, wes. Tutup minta tolong. Ya Allah minta tolong, kok suara mau koyok ngono. Ya Allah banyak di kongkon wong, ya koyok ngono kan, weh minta tolong lo. Kenapa? Ditutup dek mak ngotres sudah bar, minta tolong. Pak Kepah, Pak Sumuen, Pak iki lo Pak, ya Allah Pak. Anu ngir. Lamangnya buka leh, sumuk leh. Kayak dungkep yuk, udah nurapa lalu awan malah kayak penasaran. Ini tempe tok isinya. Pak, kepas, anu pak, lamangnya pak, aduh. Main-main dikir. Nah, orang perintah ke sini, orang leh, dan wis. Sampai eh zombie. Le, ikut aja ditutup. Zombie dimakan. Gak apa-apa. Oh eh. Pak. Pak. Ini apa? Ini zombie. Zombie dimakan. Tutup. Ya tutup. Padahal ini. Delok tipitak lho. Matanya ngerindili. Iya. Wes to lele sumuk masak gak oleh lele dibuka. Tapi zombie dimakan. Engko dikerat mos mak ujin. Papa. Ya tak tutupe. Lah kowe kowe nutup kae, mak nutup lawang. Kae diminta tolong ditutup. Nah, wes dadah permesa. Dadah.